Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa qala ta'ala fi kitabil karim, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah salat tarawih Masjid Nur Hidayah ingkang kawula mulyakaken, adik-adik ingkang kawula tresnani, alhamdulillahirabbil alamin. Dalu punika kita panjenengan sedaya tasih diparingi kesehatan, kewarasan, sehingga kita panjenengan sedaya saged nindaki kewajiban sholat isya, ugi nindaki tarawih wonten ing masjid punika. Selawat salam monggo kita unjukaken dumateng ngarsa dalem Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingkang mawantu-wantu kita panjenengan sedaya ngajeng-ajeng syafaatipun. Bapak-bapak, ibu-ibu, wonten dalu punika kita panjenengan sedaya sesarengan guguraken kewajiban inggih punika thalabul ilmi. Kita panjenengan sedaya wonten ngalam donya punika dipun wajibaken pados ngilmu boten namung nalika tasih alit, boten namung nalika tasih enem, nanging minal mahdi ilal lahdi, utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Kowe kabeh padha wajiban golek ilmu saka bandulan nganti tekan luang landak. Maksudipun sak dangunipun kita panjenengan sedaya gesang, kita tansah kewajiban pados ngelmi. Ning dalu punika kawula badhe ngaturaken bilih Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun ngendikaaken, ruya nin Nabi sallallahu alaihi wasallam, diriwayatake saka Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sapane wong ahana kang nyiya-nyiya nginakake khomsan ing perkara 5, khosira mongko bakal karugen sapa wong khomsan saking perkara 5. Kita panjenengan niki nek gesang wonten alam donya kok menghinakan utawa niak-niakake ora mentingake perkawis gangsal, niki kita panjenengan bakal kerugen perkawis gangsal. Niki ngendikanipun Kanjeng Nabi. Ingkang sepindah napa? Manis takhoffa bil ulama'i, manis takhoffa sapa wonge sing menghinakan, ora ngajeni, ora mulyake bil ulama'i maring ulama, maring wong sing duweni ilmu, osira mongko bakal karugen sapa wong adina ing urusan agama. Jenengan sedaya nek wonten wong pinter, wonten wong alim kok ora ngajeni, niki bakal kerugian masalah agama. Nek pertama pun boten ngajeni, otomatis napa sing dingendikake ora bakal dirungokke. Ciri-cirine wong sing ora ngajeni, wong sing ora mulyakake, wong sing ora menghormat karo para ulama, niki nek ulama utawa kiai utawa ustaz ngendikake, niki ora bakal gelem ngrungokke. Ciri-cirine wong sing ora ngajeni, mongko dheweke bakal karugen urusan agama. Urusan agama niku berhubungan kalian manah. Tapi nek atine peteng niku biasanya sing iso buka, iso madangake niki nggih urusan agami. Ya dengan agak sumpek niki sagete semeleh utawa terbuka, iso ilang sumpeke nggih niku didikan agama.
didikan sabar, didikan semeleh pasrahnya ngrasani Gusti Allah. Nah niku rak didikan agama. Nah niki nek jenengan karo ulama, karo kiai ora ngajeni, mongko jenengan bakal kerugian urusan agama. Niku sepindah. Nomor kalih, wa manis takhofa, sapane wong sing ora ngajeni utawa sing ora mulyaake bil umaroi maring para umaro niku sing ngurusi pemerintahan, ya Pak RT, ya Pak Duko, Pak RW, nek wonten RW-ne, Pak Lurah. Jenengan nek ro Pak Lurah, ro Pak RT, Pak RW orang gelem ngajeni, niki bakal kerugian khosirat dunia, bakal kerugian urusan dunia. Mangke jenengan sedaya mbutuhke surat-surat, mbutuhke napa kemawon, mangke ya disepeleke ya wong aku ora ngajeni, ora kenal kamane, ora separuh gitu. Adaan sing separuh niki nyok ditinggalke niki. Ora aku ora gelem separuh kok kowe njaluk surat nang aku. Nah, niki gampane Pak RT ngoten niku, walaupun kadang dilayani ning atine ngoten. Ora RT tak gelem kenal kok sang agek mbutuhke surat-surat kok moro sowan munduk-munduk. Nah niki nek ora ngajeni karo umaro niku kerugian urusan kadonyan. Jenengan sedaya kerja bakti ya engko minggu disingkirke nek karo urusan umaro kok ora gelem ngajeni. Dadi mbe ini nek cara iki napa iki? Dadi inake. Nomor kalih. Nomor 3 nipun wa manis takhofa bil jironi, wa manis takhofa sapa wonge sing ora ngajeni bil jironi maring tangga, khosirul manafi'a, mongko wong kuwi mau bakal kerugian kemanfaate tetanggan. Jenengan sedaya ro tanggane ora iso rukun. Nek ana apa-apa, kita niki ora bakal kok sing nulungi wong sedulur sing manggone adoh saka omahe dhewe mboten bakal. Jenengan wonten napa-napa, upamane dadakan ana seripah utawa ana dadakan ana gampane omahe kena bahaya api upamane kobongan. Nah niki ora bakal kok sedulure jenengan sing manggone adoh niku sing bakal nulungi dhisik. Ora bakal. Niku sing bakal nulungi dhisik niku tangga jenengan, tangga sing cerak. Jenengan wonten alangan sing bakal turun tangan pertama tangga sing cerak. Nah niki nek jenengan karo tanggane kok ora iso ngajeni, mongko jenengan bakal kerugian urusan tangga. Yen niku bakal kerugian pamane jenengan kok keseripan ro tanggane jutaan, ora bakal jenengan ditulungi. Ora bakal jenengan iki di ewang-ewangi, musuhi krosi, pasang tenda, pasang deklet, nek awake dhewe tanggane ora rukun malah ditinggal lunga gitu. Jadi ilmu kadonyan otomatis niki manfaate apik ro tangga teng mriku niku. Nomor sekawan, wa man istakhafa, sapane wong sing menghinakan utawa sing nghinakake bil akrobai lawan sedulur, tunggal kandung, kakang adi, paman, paklik, bulik, bude, sapa wong sing ora gelem ngajeni maring sedulure, khosira mongko bakal karugen almawadata ing ketentreman keseduluran. Jadi jenengan sedaya nek ro tunggale ora rukun, ora gathuk, ora gelem srawung, niki nggih mangke rasa len duwe sedulur iki mboten bakal rasa tentrem. Jenengan duwe sedulur 5 ning mung rukune karo wong loro, sing telu mboten rukun, mangke jenengan rasane ning kaya duwe sedulur loro. Niki kanyatan teng niku. Wong sing ora rukun karo sedulure, sing nginakake, sing ora ngajeni karo sedulure niku bakal kerugian saka ketentremane seduluran. Nomor gangsale, wa manis takhofa lan sapane wong sing menghinakan bi ahlihi kelawan keluargane,
khosira mongko bakal karugen hoibal ma'isyati maring ketentremane urip. Jenengan sedaya nggih, suami istri, bapak karo ibuke, kok ora rukun, kadang-kadang padu, mangke jenengan le rumah tangga ora bakal ngrasake ketentreman. Ora bakal iso atine semeleh. Nah niki ngendikanipun Kanjeng Nabi tadi, nek rumah tangga niki antar suami istri kok wis congkrah, niki ngalamat keluargane bakal cilaka rumah tanggane. Niki gangsal perkawis niki wau, monggo kita atos kesempatan wonten ing wulan siam punika jenengan sedaya saged dandani hubungane kalih sedulur, dandani hubungane kalih tangga teparo, dandani hubungane kalih para umara, para pemerintahan, dandani dateng hubungane kalih para ulama, Pak Kiai, Pak Ustadz, dandosi hubungan sing sae kanthi wulan Ramadan iki. Sale make bar Ramadan kan biasa kita panjenengan do ujung-ujung sing ra tau disrawungi parani jaluki ngapura. Gitu. Niki nggo nyambung pas seduluran. Mila nek sedulur kita kathah, sedulur kita niku mboten terhitung, niki insyaallah Gusti Allah buka dalane rezeki dateng panjenengan sedaya. Mugi-mugi dalu punika wonten manfaatipun, salipun kula kalih nggih iki mangke bar sing ngriki kula teng Tamanan Tegal. Bar sing ngriki mila mekaten kula namung matur sekedhik kemawon kagem guguraken kewajiban kula wonten ing masjid niki. Mugi-mugi wonten manfaatipun. Saking kula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.